Yo. Siji loro loro kosong ya. Ya. Siji loro telu papat sikil gedruk. Aja nyarok arep mandirawane rada megagah sembuhan jaga telune ketok-ketok korban Suara kakung genti nak? Ya, ya. Mas Puguh. Oh ya, kanca-kanca lek nabuh banter-banter. Semangan, Nduk. Teko dok magrib karo Pak Heri langsung kon madang. Oh, ngono. Coba Pak Edaran ning ngarepan ngono, ya ning teras ya. Heeh, wis. Wong jenenge wong duwe gawe, wong gadah damel, ya Oh, arep tumpuk-tumpuk sego, ya omah ruang tamu tengah iki tumpuk-tumpuk jajan panganan ya pawon ki ya ngono tumpuk-tumpuk bangsa mie beras gula lan sapanunggalane urung nggon kamar mandi tumpuk-tumpuk kumbahan kaya tumpuk-tumpuk kumbahan rung sempat umbah-umbah mergo duwe gawe ya heeh pancen ya sing ngrawuh kaya ngene kae kono ya ya siji loro ya siji loro telu papat sikil gedruk aja nyaruk bareng ramane rada megagah sembuhan jaga manduk ya nak ya Sapa? Eka uget-uget. Wah, ya. Bintang tamune bengi iki. Heeh, panjenengane Pak Heri sak kukuban sak keluarga ya ngersake rawuh bintang tamu. Heeh. Mula seragame beda dhewe karo kancane, Nok. Wah, ngono heeh. Ya. Eka prihatin ningsih kondange Eka uget-uget. Heeh. Iki Pak Heri ngrawuhne sinden setugel. Ya. Siji, yuk, Eka. siji loro telu papat sikil gedruk aja nyaruk bareng lan iramane rada megagah sembuhan jaga
jenenge rejeki iki nek dioyak mlayu, nek dijarke sinartan dedonga bakale mara kuwi pancen bener kok, Nok. Apa iya? Ya. Kok kowe ngendika sing kaya ngono? Ha iya, No. Nalika panjenengane Pak Heri, ya. Panjenengane Bapak Kapten AMD, ADM, ya. Heri Basarudin, heeh. So panjenengane Pak D Edi Sutrisno, ya, heeh. Tindak nggone dhewe ki asline tanggalane tempuk utawa tanggalane tumbuk, Nok. Wah, ngono ah. Sing dikersakne mau bengi tanggal 28. Ya, heeh. Ning gandeng awake dhewe tanggal 28 utawa mau bengi wis ditimbali piyayi Gayam Bojonegoro. Ya. Wekasane aku matur supaya maju utawa mundur sawengi. Lah, iki nek dudu rezekine dhewe, mesti langsung kondur golek dalang liyane. Wah, ngono ah. Ning gandeng rezekine awake dhewe musyawarah liwat telepon karo Bu Heri, ya karo Bu Kamsiati Fatmawati, ya supaya maju sedina tanggal 17. Oke, dadi tanggal 17. Wekasane panjenengane kondur. Nah, dipikir-pikir, dipenggalih, dirapatne keluarga, golek wayangane tanggal 17. Isuk pas resepsi do kesel do ngantuk kabeh. Lah dalah mundur tanggal 29. Ngono, bar ngomongi mundur sangono, maju neh tanggal 17. Oh, ngono. Mergo Pak Heri ora entuk izin saka atasan. Lah, bareng diitung meneh, mundur meneh tanggal 29 bengi iki. Oh, nek dudu rezekine awake dhewe, mesti golek dalang liyane. Oh, ngono ah. Monggo dalang liyane akeh. Oh, ngono ah. Sing dikenal karo Pak Heri, dikenal karo Pak Edi iki pirang-pirang. Oh, ngono. Wis ta. Arep dikaya ngapa lan kepiye nek rezekine awake dhewe iki ora bakal kok menggok nyanti-nyanti kok, Nok. Oh, monggo panjenengane Bu Kamsiati iki wis kokoh bakoh pokoke kudu tanggal 28. Oh, ngono. Anu wae dalange diganti Ki Cahya Kuntadi. Cahya Kuntadi iki sapa? Mbah aku ya ora kenal dalang kok ngendi kuwi. Oh, ngono ah. Lah ya. Duh. Iki sing jane rezeki, Nok. Oh, ngono ah. Lah ndelala dirapatke meneh tetep awake dhewe. Ya, Wi jenenge rezeki iki tan kena kinaya ngapa. Wah, ngono ah. Ya. Wekasane tetep awake dhewe sing ditimbali panjenengane Bapak Kapten ADM Heri Basarudin saha Ibu Kamsiati Fatmawati. Pancen kaya ngono, Nok. Wah, iya luar biasa ya. Luar biasa iki. Pancen keluarga agung ana kene, ana dalam kene iki minded tresno kelawan budaya. Oh, ngono ah. Ya. Sapa wae? Pambayun utawa pembarepe panjenengane Pak Edi Sutrisno. Oh, Pak Edi. Heeh. Piyayi kek seneng serawung, pinter serawung. Ya kaya dene Pak Edi ngebel aku pisanan kuwi langsung akrab, Nok. Oh, mergo panjenengane Pak Edi iki karo Cahya Kuntadi ya wis akrab, karo Ki Haji Syukuran Suwanda, bapake dhewe wis akrab. Lah, sing durung akrab karo awake dhewe mula kokoh bako pokoke kudu Ki Dwija Kangko ingkang Ngabiyantara sowan. Oh, Mas Kangko kula ajeng mriku. Oh ya. Langsung tindak karo Pak Heri. Ya, nek ora kleru karo Pak Aris barang tindak rono. Oh, neng nggone dhewe Karanganyar kono. Heeh. Ya. Selaku dadi pembarep, anak mbarep ki wakili wong tuwa, ya kudu bisa dadi pengayomane adi-adine. Wow, mula ya luar biasa. Pak Heri dhewe Basarudin ya luar biasa. Tindak nggone dhewe plek, rampung rembukan dadi. Ya wis ora dadak nganggo piye-piye. Oh, Pak Heri Basarudin ora ngenyang, Nduk. Ora ngenyang babat pisan. Iya, sing ngenyangi malah Pak Edi kuwi dadi. Ngono heeh, mbok disuda to Mas Kangko. Iki balung dhewe, bateh dhewe. Oh nggih aku. Pun to manut mriku. Wah, ngono heeh. Gandeng tanggalane pun kersa manut kalian kula, mengke regane kula nggih manut jenengan aku ya ngono. Oh ya heeh. Iki jenenge timbal balik ya heeh. Pembarepe panjenengane Pak Edi Sutrisno. Heeh, ingkang angka 2 ya kuwi Ibu Winar Mukti. Wah, ngono heeh. Sing angka 3 Ibu Uning Sejati. Kuwi nggih ben
ewuh utawa duwe gawe nimbali Ki Cahya Kuntadi. Oh, ngono. Ya. Sing angka 4 Pak Aris Tamaji. Heeh, sing angka 5 panjenengane Ibu Kamsiati. Heeh, Kamsiati Pak Mamati. Dadi Pak Heri kuwi tumraping Mas utawa tumraping Pak Edi Sutrisno kuwi dulur apa jenenge IP, Nduk. Adik IP. Heeh. Ya. Sing pungkasan ya kuwi Ibu Purmati. Ya, ya, Dulur 6 luar biasa. Pinaringan Bagas waras sehat kabeh. Heeh. Tur dasare wis ngrembaka 6 dadi 70 nduk saiki. Wah ya. Ya iya. Mula sembah nuwun. Ya. Allahumma sholli wa sallim ala. Paranggono jumeneng sedaya. Yuk ngadeg kabeh yuk, kecuali Eka. Eka bagian engko. Pisan meneh, Mas. Piyayi grablak lan orane kuwi iso dititik nalika duwe gawe kok no. Ya, Gandeng panjenengane Pak Heri Basarudin kuwi piyayine grapyak, Bukas Kasiati. Ya, Kamsiati, heeh.
piyayine ya seneng paseduluran mula tamu undangan sing kepareng ngrawuh pirang-pirang. Ya, iki klebu pepundenku ingkang dat kula hormati. Ya, kula bekteni, heeh. Panjenengan Bapak Hariwuryanto. Oh, ngono ya. Kepareng ngrawuh Pak Hariwur, heeh. Tenan luar biasa. Oh, ngono Insyaallah Bupati Madiun selanjutnya ini, Nduk. Wah, ya. Ya. Kaya ngono ya, kaya ngono. Lek panjenengane ngasta dadi bupati, wah, wayang iki bakale ning Madiun iki luar biasa. Mrene ngopo sithik, ewuh sithik kabupaten mesti wayangan, ewuh sithik kabupaten mesti wayangan wong. Pak Hariwur iki karo wayang ya luar biasa, senenge ya hobine ya luar biasa. Wah, ngono ya. Ya yo iya, matur sembah nuwun rawuhipun. Heeh. Nok, ya panjenengane Bapak ADM utawa Bapak Kapten ADM Heri Basarudin so Ibu Kamsiati Fatmawati. Ya iki ngunduh temanten. Ya ngunduh temanten. Heeh. Mantene sapa? Mantene ya kuwi Mas Setiawan sing dhaup kelawan Mbak Ayu Fahrila. Oh, ngono ya. Ya yang iya awake dhewe ditekakne rene mung disuwuni panjurung pandonga tumraping temanten sekalian ya yo muga-muga iso dadi temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah maslahah fidini kata akhirah bisa menciptakan baiti janati rumahku adalah surgaku dan segera diberikan kepercayaan oleh Gusti Allah Subhanahu wa taala ya ki wujude momongan utawa golek kencana kang bisa tata jalma putra putri sing solekah kakung sing soleh mekasane bisa kangge sono nutukake marang sejarah amin amin ya rabbal alamin. Ngunduh kuwi tegese apa? Ngun kuwi ngundang, duh kuwi nduduhke. Ngundang tangga teparo, nduduhke marang tangga teparo bahwasana nek enek cah wedok mapan ana daleme Pak Heri Basarudin. Kuwi mujudake mantune beliaunya supaya tidak ada apa kuwi sing diarani kleru panompo. Oh, dituduhne kelawan tangga teparo kabeh disuwunke pandonga marang tangga kiwa tengen lan dulur adoh dulur cedhak tamu ingkang kepareng rawuh. Heeh. Bahwasanya beliaunya wis kepareng miwaha putra Mahargya Siwi ya yo. Heeh, pancen ya kaya ngono nok. Ya ngestake dawuh. Heeh. Ya sadurunge Mbak Eka uget-uget aku tak ngaturi rawuhe panjenengane Bapak Hariwur supaya tindak wonten pepanggunan paring dawuh sepatah dua patah kata untuk menyapa warga masyarakat sing mapan ana ing Desa Putat RT 15 RW 4 Kecamatan Geger. Ya. Geger apa geger? Geger napa geger? Geger nggih. Ah, geger. Geger. Wo, lha iki lho, tulisan Jawa iki angel ngene iki. Mongko padha ene, geger apa geger? Oh, sing bener geger. Heeh. Oh, iya, heeh, ya, geger. Ya. Kabupaten Madiun. Heeh, iya kene iki perbatasan karo Magetan, perbatasan karo lah ya, ya, esoke dawuh. Monggo Pak Hariwur parang tindak panggung paring dawuh dumateng para warga ingkang dalu menika ngelempak wonten dalipun panjenengane Bapak Heri Basarudin. Oh, ngono ya. Akinodang kutang tansah bisa lelati. Landuk Mas. Monggo Bapak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi. Niki wau panjenengan tindak pepanggungan dipun tabuhi kalian kanca-kanca. Wujudipun kudangan, lagunipun kudangan karya Ki Narto Sabdo ing pengangkah lagu kudangan menika ngudang dumateng panjenengan fa insyaallah setelah menjadi wakil bupati besok kedepannya menjadi bupati wonten ing Kabupaten Madiun. Ngestunipun. Nggih, amin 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 nggih. Monggo Pak paring dawuh menapa kalian para warga? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah, la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Ingkang kula hormati panjenenganipun ingkang kagungan kersa inggih menika Bapak Kapten Heri Basarudin sekalian Nggih. kleresan Desa Ningih Rawuh Oh ngaten, nggih nggih. lan sedaya masyarakat Desa Putat ingkang rawuh para sesepuh winisepuh wabil khusus Mas Kangko sakukuban Nggih, lengkap komplit. Mugi-mugi anggenipun kagungan kersa Pak Heri sekalian tansah rahayu wilujeng Amin. tansah pikantuk ridhonipun Allah Taala. Amin amin ya rabbal. Teman-teman sekalian dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah enggal dipun paringi putra ingkang soleh lan solekah rezeki ingkang kathah ngaten nggih mengke terus tindak Mekah ngaten nggih Mas Setiawan Amin amin amin. lan sedaya masyarakat dateng Putat insyaallah mugi-mugi kanthi ringgitan lan silaturahmi niki mengke saged guyub rukun ngaten nggih. Niki taksih wanci riyadin nyuwun pangapunten bilih wonten kalepatan dalem dumateng khususipun masyarakat dusun Putat dalem nyuwun pangapunten saageng-agengipun mugi-mugi kita sami tansah dados warga ingkang sae guyub rukun selamat di dunia wal akhirat. Amin. Mbok pilih mengaten ingkang saged dalem matur kirang kelangkungipun nyuwun pangapunten. Mugia masyarakat Desa Putat saestu nggih. Masyarakatipun rukun makmur sejahtera. Ngaten nggih. Nggih, murah sandang pangan lan papan. Pak. Amin. Nggih. Mekaten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mengke riyen Pak mbok paring tetembangan rumiyin napa ngoten kangge menghibur masyarakat ngoten. Nah. Nggih. Niki kagem kesanipun imut kalian perjuangan. Nggih, imut kalian perjuangan. Lagunipun apa, Pak? Caping gunung. Wah, caping gunung. Nah. Dipun mboten? Dipun jenglengaken apa mboten? Nggih ngendikane. Nggih. Nah. Ingkang bawa Bapak piyambak? Mboten. Mboten kalian Waranggono nggih? Nggih. Nah, kula golekne Waranggono niku sing saking Madiun, Pak. Niki asli produk Madiun. Mbak Uun Febrianti Naryo Saputra. Saputra. Sagarwa ya. Menika saking Madiun, Pak. Mengko Mbak Uun dipun cengi Bapak. Nah. Asli Madiun kok. Aja lali sok mben lho ya. Heeh, nggih, hari Bapak. Nggih, sing penting padha karepe. Nggih, padha karepe. Heeh. Lujeng dalu, Pak. Nggih, wilujeng dalu Mbak Un. Pripun Pak Kangko? Ya tetembangan mengke sing bawa sampean, sing nembange Pak Hariwur kalian jenengan. Oh nggih. Niki wae kula dadak ndek wingi kok Pak Hari. Jane niki mboten katut, gandeng teng Madiun niku lek mboten kula jak niki mengke mesti ndongane muga-muga udan deres ngoten niku. Dadi kula jak mae melu wae un ndak mau dongane udan. Mau udan diluk terus alhamdulillah teko langsung terang udane. Tenan. Heeh. Mang takon Pak Heri niku, wah udan deres lho wau. Lah bareng kowe teko langsung terang. Lho dayaku berarti ngene. Heeh, dayamu. Aku kalah daya karo kowe. Aku ning omahku dhewe ndek duwe gawe udan deres kok. Mongko pawange iki enek papat. Ngaten. Heeh. Rumah saku ya pawang udan, bae lek ku goleke kleru pawang ula. Dadi deres. Saben, mangga. Saben bengi nyawang
Nggih, Pak. Pripun, Pak? Jengglengane Mbak Un luar biasa. Nggih. Kula jer bayi mawon niku, Pak. Anugerah. Anugerah nggih. Nggih, mending anugerah timbang gerah anu. Iya. Yen memajang mong karo Pun. takut dange Bapak Hari Wuryanto. Mok kudang piye Mbak Uun? Mugi-mugi panjang yuswa, Amin. sehat selalu, Amin. tercapai semua harapanipun. Wah, amin. Nggih, Pak. Penting padha karepe niku wae lho. Iya ya. Wah, jan. Niku slogane Pak Kang. Padha slogane padha karepe. Kok bilih Pak Hari? Pacitan. Pacitan sarwi Panas. Oh. Janjine panas udan udan panas aling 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 caping gunung monggo Pak Hari langgawipun caping gunung dek jaman ya monggo. Dek jaman berjuang njur kalingan anak-anak yen tak openi saiki ana ngendi jarene
Yo iya. Yo. Yen mendung tak silihi capek gunung. Un. Dalam Pak Hariwur iso nembang caping gunung lek ajar ndek kapan? kirangan. Ya, Kalau nopo, Pak? Loh, Pak Hariwur itu lali janjine nggih saged. Masya Allah. Nggih to, Pak? Sakniki pun mboten lali. Oh, mboten lalos. Mboten lalos. Ora lali janjine. Nggih, mboten lalos. Monggo, Pak. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja. Dangdutne bolo. Ini ora ilang gone padha lara apa. Zaman berjuang jor kelingan anak-anak Yo. biyen tak openi saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing gagah biyen nate janji opo lali Oh. Mas Kangko alhamdulillah Nggih, Pak. niki sepak bolane alhamdulillah kalah. Alhamdulillah nderek bingah. Piye niki? Lah pripun? Ning acung jempol anu Pak Biasa. Babu, luar biasa Yang sampun. penting niku wau masyarakatnya mriki meskipun kalah tetap mendoakan mudah-mudahan benjing tesih final semifinal juara 3 ngoten. Nggih, alhamdulillah pokes kita hormati dan kita semangati perjuangan anak-anak bangsa Indonesia, Pak. Niku nggih perjuangannya. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja. Ora Matur suwun Mas Kangko. Sami-sami, Bapak. Mugi anggenipun ngayahi jebahan tasah pikantuk rahmatipun Gusti Allah. Amin, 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 Bapak. Nggih. Nggih. Nggih, kedepannya tetap sukses selalu, Bapak Hariwur. Ya, ya. Pelak, nak, pelak. Ya, ya.
Sopo? Eka uget-uget sudah ditunggu oleh fan berat baik yang ada di sini juga yang ada di channel Dwi Jolaras Indonesia. Eka, ngateka. Ya. Nangis sajroning atiku. Iramu Pak Selamat Kelegom Boyolali CV Sekarwangi Jaya. Alah alah. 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 Eka, neng dhuwur ra ketok kowe, dedekmu cendhek. Ayo neng dhuwur. Oke, neng dhuwur. Sak meter kotor neng ngisor. Kowe kok kono ketok ndasmu tok. Lah ning ngono. Halo. Sampai bawah. Iya. Bawa lagi dong. Usul saking para penonton yang ada di bawah, Eka supaya
berada di sini. Nah, mergo kowe molek ning ngisor, wis saka kono ora ketok, mung ketok sirah tok. Ketok sirah tok. Heeh, mula karo Pak Edi mah diaturi supaya neng kene. Lah, engko lek neng kene jek kurang dhuwur, kowe ning dhuwur debok iki kene. Padane uncek. Lagian ketok kok. Ngene terus. Ora. Awakmu dikersakne karo Pak Heri. Nggih. Supaya ngregengke swasana malam hari ini, Nduk Eka. Leres Biung, punika kula ingkang nderek sowan wonten Putat. Heeh. Geger ta menika? Ya geger. Oh, meh salah aku. Kowe kleru kuwi. Kira ki mau nek Uruhara apa? Heeh. Ning mapku ki lho. Heeh. Jalan Ponorogo geger ngono kuwi. Nek ning map kan gak iso. Kowe kaget ya kowe. Waduh, enek berita apa, kene apa-apa jeruk wayangan Mas aku juga dikabari Pak Kangko apa-apa. Heeh. Ning map ngene. Jalan Ponorogo geger ngono kuwi. Heeh, iya. Dikira ada kerusuhan ngono ya. Mbake geger. Geger sing bener. Heeh, iya. Ning map ki tuane geger. Ya Iya. sing ngemep ora ngerti anu kok. Nggih. Bahasa. Leres mengko bungah kang tanpa upama biyo. Kula nderek sowan menika Bapak Kapten Heri. Heeh. Minusudakake putrane Mas Setiawan kalih Mbak Farila. Bener. Mbak Farila. Fahrila. Fahrila. Saged derek memuji mugi-mugi langgeng. Heeh. Saling mengasihi sampai puputing yuswa. Amin. Antuk kekantenan putra ingkang soleh lan soleha. Waduh ngamu. Mikul dhuwur mendem jero amin ya robbal ngalamin. Amin. Aku ya ndongakne marang kowe, muga-muga Pripun? kowe ndang diparingi bagas waras sehat. Kowe yuga ndang diparingi jodoh. Amin. Aku sip done bagas waras sehat. Aku apalagi lara. Loh, ora kok lara ki ora. Ning muga tetep diparingi bagas waras. Oh, tetep bagas sehat. waras, sehat selalu. Kowe ndang entuk jodoh ngono lho. Amin, amin. Lah iya, kowe lek wis umur to carane wis wancine ngedu to Wis wisan. wayahe ngedu. Heeh. Lah kok urung sayane kok urung duwe pacar ki Ya ngopo? engko sik to. Hah? Urung enek sing gelem ki lho. Lah kowe ora mau tawakke kok. Ya sesuk tak tawakke ngarepan kok padha karo tak kene diskon 50% ngono. Kaya toko ya. Iya, ngono bendang cepet piye. Heeh, iya. Bapak Kapten Heri Barsarudin. Heeh, iya. Tak dongake. Dongake apa? Nganggo tembang to? Wah. Ndongakne karo tembang. Ya iso. Pelok pas slendro. Sendro mau. Slendro, Mas Joko slendro. Iki lek ora sinden akademisi ndongakne sing domah dengan sebuah tembang kuwi cok kalau mangsa ora iso. Iki ora maca to kowe? Mboten. Spontanitas. Spontan. Nah iki kok. Aja kaya ngopo. Kleru atau apuk. Ayo. Kok usah ditapuk tak tapuki dhewe. Ndongakne sing domah lho, sing nanggap lho maksane. Nggih to Bapak Kapten to. Heeh. Pak calon bupati Pak Hariwur ya kok Semarang Lenggah. Lho, Wes, luar Pak biasa. Hariwur, nggih. Heeh. Dan Mugi hayu Hayu ki selamat, ya. Kapten Heri manggih hayu. Hah? Tebing rubedo. Ya. Lumunturing keluarga sami. Luar biasa. Ayem tentrem manjing lahir lan batinnya. Ayem tentrem, Manjing lahir lan lan batinnya. luar biasa. Ngono ki ya ora nganggo maca. Boten. Nah, jan sinden sak dangkel jati no pinter men. Ya rada munggah sithik to. Apa? Oh ngene iki sing anu Pak Kapten ku lak minangka abdi negara TNI. Betul, betul, betul. Iki sindene wis genah ngene iki polisi lah aku. Polisi. Polisi kok dedekmu kok polwan kaya ngono kuwi. Polisi tidur. Lah iya. Heeh, ya. Wong nyatane manten kakung, manten lanang Mas Setiawan iki ya seorang aparat. Aparatur Serda Heeh, iya betul. Sersan 2. Heeh, kuwi ya wis kepareng apa jenenge iki tugas utawa dinas ana ing Lanut
Iswahyudi nek ora kleru. Wonten landasan udara Iswahyudi. Ya bener. Hebat. Menika apa jenenge buah tidak jatuh tidak jauh dari pohonnya. Urung karuan. Lho kok iso? Heh? Mesti nek buah ki jatuh ora dados saka wite nyonto Pak Heri, Pak Kapten Heri bapakne kapten, terus nggih putrane ya teng Lanut dadi abdi negara, padha karo ngono. Buah? Trep wis kaya padha karo unen-unen sing wis. Buah tidak akan Jatuh jauh dari pohonnya. nek buahe dipangan codot. Ayo. Oh iya ya. Iya, kan ora mesti. Ya mesti dipangan codot terus ditinggal jeglok. Oh iya, akan ada. Lah saiki nek wis Pak sapa jenenge Kapten Heri, saiki genti. Sinten? Ya mantane kakung. Para tamu sing lenggah. Boleh. Sapa sing maju? Sugeng dalu. Heeh. Lelenggahan para tamu. Lenggah kang sekeca. Monggo sami amreksani. Mreksani apa, Kak? Ringgit Purwa dalang anom Dwija Kangko. Ya, luar biasa. Pancen tamu Banyumili iki Banyu. nek Pak Kapten Heri. Iya, serawunge apik, serawunge Saka becik. asmane iki nek diotak-atik HERI wis Apa iso kowe? lho. HERI. Apa kayaknya? Heeh. Latihan lho ya. Ya iya ora usah nganggo latihan, wong dibayar kok latihan. Latihane ning omah. Nggih. Humble piyayine. Humble ya apa? Humble menika ramah. Ramah. Ora mbedake siji lan sijine. Piyayine nak abdi negara. Betul. Mesti tansah cinta tanah air nengenke sing dadi nilai-nilai Pancasila nomor 3 Persatuan Indonesia. Iya. Tur kersa nguri-nguri budaya. Sapa sing ngarep nguri-nguri budaya nek ora piyayi Jawa dhewe ya ta. Iki wayang kulit budayane wong Jawa. Nggih. Heeh, nek nganti ana wong Jawa kok ora seneng nguri-nguri saya-saya enek wong Jawa kok mengharamkan wayang. Kuwi berarti dolane kurang adoh, kancane kurang akeh, kopine kurang kenthel. Endi kopine kok metu Pak Heri iki? Kopine mengke. Heeh ya. Tur aku mengko arek mbak Kam iki anu digawani kopi terus teh barang. Matur nuwun. Terus hidangane akeh banget mengko Banyumili. Iya. Terus mengko enten niki apa ramesan terus nasi daging. Iya. Terus mengko seprit barang pokari barang Mbak Eka. Dublet dadek siji. Go mulih aku. Iya. Wah, piyayi wis luar biasa. Kayak sore mau hidangan buah apa wae ditokne karo Pak Heri lho. Nggih, leres. Ana klengkeng, ana jeruk, ana apa pir dan wis ditokne kabeh iki mau luar biasa nek gupuh lungguh kelawan suguh kuwi luar biasa. Luar biasa. Sing nomor 2 elok piyayine. Kok iso elok? Wis dadi bukti. Mini sudakake putrane kekalih. Heeh. Dikanteni gelar Ringgit Purwa. Kuwi termasuk nguri-uri lan ngurip-ngurip kados ngendikanipun panjenengan. Ngendikanipun panjenengan wis wong salah wangsul to, piyai sugih iki akeh. Ning piyai tekan kaya Pak Heri wis arang-arang. Betul, iya. Ora mung sugih ora dienggo dhewe nanging dienggo sak pada-padane kabeh. Iki jenenge bengi iki. Dana rasa. Leres. Nyenengke ora mung nyenengke keluarga, ning nyenengke tangga teparu sing bengi iki pareng rawuh ana dalem kene. Lah iki lak luar biasa to. Wong jenenge sedekah ki ora nganggo dhuwit dikekne ning masjid, dhuwit dikekne nggon yayasan yatim piatu dan lain sebagainya. Nanggap wayang ki ya sedekah, nyenengne wong liya kuwi ya sedekah yang sangat luar biasa. Luar biasa Pak Heri. Heeh. Kaya ngono kuwi. Kudu tak contoh besok. Contono. Iya. Muga-muga aku iso ketumrapan mulyane Pak Heri. Heeh, iya. Amin. Terus R menika rasa rumangsa tansah ditengenake. Piyayine lak mboten mapan wonten mriki to, mboten menetap wonten. Tugase wonten ing Jakarta. Tugas wonten Jakarta. Nggih. Ora ninggalke rasa rumangsane bahwa Piyayi Medion ana Jakarta ning tetep bali manyang kandange, tetep nguri-nguri budaya, tetep minusudake putrane balik ana ning daleme. Iya. I
iman lan takwane tansah ditengenke dadi kunci utuhe rumah tanggane. Betul. Ora kengguh marang apa-apa sing ora bener. Wis sing ditengenke Bapak Heri Sarudin. Iya. Contoh wae aku teko langsung kula tak anu maghriban riyen, Pak. Oh, monggo. Ya ta. Kisahan sik lho, iki salat 5 waktu tidak pernah ditinggalkan oleh beliaunya. Klebu masyarakat wonten ing ngendi ini? Putat kene delon ibu-ibu nganggo jilbab, sing aku nganggo songkok, nganggo kopiah. Iki menandakan bahwasanya Putat ini adalah desa yang apa jenenge? Agamis. Ya, agamis, religius. Lah, mula kowe kena pengen bukti kowe jam 3 sore no dolan rene. Langgar masjid ke adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wong tu Putat kene langsung gruduk-gruduk neng sawah. Lho tenan kuwi. Mboten teng masjid ta? Hah? Mboten teng masjid terus. Sik, toko sik enek wong ngomong rong rampung ki aja mok jam 3 adzan Allahu Akbar kok terus tindak wonten saben niku pripun? Neng sawah kuwi ngampiri kancane. Kang, kalau wis adzan ngumandang, lek nyambut gawe leren sik. Nyambut gawe ya oleh ning aja ninggalke marang ibadahe. Kaya dene pedomane piyai kene, "He menungso, kowe nyambut gawe ya kanthi sregep kaya dene uripmu bakal 100 tahun meneh." Ning kowe ngibadah kanthi kusuk kaya dene kowe sesuk ditimbali sing gawe urip kuwi jenenge imbang ngono lho. Oh, kaya ngono kuwi. Iya. Nggih. Ning sawah kok ora anu kuwi ora ngampiri kancane dijak jamaah sik, bebarengan rampung jamaah balik ning sawah meneh nyambut gawe. Nggih, Mas. Iya ta? Mas. Iya. Terus tunggal meneh niku. Apa? Sinten niku? Lirik sapa ki mripatmu iki? Lenggah ngajeng katon merabu. Merabu ki berwibawa. Katon berwibawa. Sapa ta kuwi? Semetan juarei. Sapa? Pak Hariwur encen ganteng sak Indonesia. Iya. Ya iki tengere nek ganteng. Ngapa? Ya wis kersa nenggani nek enek wayang. Wah, Ono nggih. ada acara apa wae masyarakatnya mesti rawuh. Iya. Ora mung kersa rawuh ning kersa nanggap Pak Hariwur Iya, luar betul. biasa besok jadi Bupati Kota Madiun. Tepuk tangan buat Pak Hariwur yang sangat hebat. Ya. Pokoke Ora mung nanggap tok, Hah? nyawer Ibu Presiden ya cul nyoh. Ora Iya. eman lah ya. iya. Wis ta? Pun Ibu Presiden. Lah iya kaya ngono kuwi. Kula nggih mengke nderek mriki, Pak. Iya, ning lek piyai lek menehi iki nuwun sewu lho. Nek kowe weweh karo wong kuwi aja ditutudone. Menjenengane lek mau ra dudone aku nyambar semene enggak. Mboten. Sesideman. Nggih. Lho, ning sesideman kaya ngapa ya tekan ning kanca-kanca waranggono. Leres. Ngono. Nah, menika Iya. ya. Ora pamer orang. Wah, aku nyawer ngono. Diam-diam piyaine. Jan luar biasa. Nganggo contoh pokoknya. Iya. Heeh. Insyaallah bupati ya. Bupati Madiun. Iya hebat. Sing nek dibuat bupati pelantikan nanggap ya. Nanggap wayang. Nanggap wayang. Sinten? Dalange? Dalange. Ki Anom Dujo Kangko. Heeh. Aja aku tok. Lah sinten? Pak Hariwur iki sing ditresnani iki loro. Sinten? Ki Anom Dujo Kangko dan Ki Cahya Kuntadi ditanggap bareng duet kelir loro gayeng mesti. Luar biasa. Mesti. Dicatet bengi. Heeh, tenan. Lek mung siji tok kurang gayeng loro sisan kok dialange ora mung wayange tok, dialange sok gelut. Nggih. Jarang lho sing iso nanggap dua bersaudara ki jarang. Nggih, menika Pak wonten dawuh, Pak. Oh, Pak Lurah rawuh. Pak Lurah ugi rawuh, Pak Nggih, Lurah nggih. anu geger. Putat. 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 Nek dosane mriki putat tok nggih. Heeh, mau Pak sing kagungan dalem Pak Heri wis mau tembangke Pak Hariwur wis mau tembangke ki Pak Lurah ya rawuh. Ora usah mau tembangke gen nanggap dhewe. Nggih, nanggap dhewe. Diaturi sugeng rawuh sugeng mirsani ngono wae. Rawuh Pak Lurah Putat sugeng mreksani dugi-mugi Pak tancep kayon. Iya. Nggih. Luar biasa. Tetembangan ya, Kak? Nggih. Ki ana pamundhut saka Pak Edi lho iki sakmene kae. Oh, iki. Wacane siki. Kagem Mas Dalang nggih kagem menghargai karya besar Ki Dalang Sepuh, Ki Dalang Sukron Suwondo. Nah, Bapak panjenengan lho iki. Nggih dengan ciptaan gending-gending yang tenar antara lain Si Huning, Sesideman. Nah, lan tasih kathah karya-karyanipun nggih. Maka ini mohon dibawakan oleh Mbak
sinden eka uget-uget. Ya, supaya dibawani yo. Nah, dibawani saka Pak Edi. Pamunute Pak Edi iki lho mau lho, Kah. Sing tindak panggung ki mau. Menika Pak Puhipun. Pak Puhipun. Mas Manten. Manten. Iya. Mula tembangno apa Sri Huning apa Sesideman terserah awakmu. Ning njaluk dibawani sik. Oh nggih. Nggih, diaturke ya. Sesideman apa Sri Huning riyen nggih? Heeh. Ya sembarang awakmu apa? Iku gono. Engko siki. Monggo. Katur Bapak Dalang, nggih Pak Sastro Wardoyo, nyuwun gending, sambel kemangi angka kalih caping gunung. Lagu loro iki menehi sawer kanggo dalange 100.000. Lho iki sak lagu nyeket iki. Lek nganti sitok tok dilagokke iki engko susuk 50 malihan kudu dilagokne kabeh. Anu nyon lagu napa meniku? Sambel kemangi karo caping gunung wis diaturke iki mau. Nggih kagem Pak Dalange 100.000. Heeh. Sing nyanyi lak mesti Ibu Pesinden. Iya, betul. Masuk ya ora bagi loro arek Ibu Pesinden. Ya, didum ngono. Aku duit tak nggo apa to, Kak? Lah nggih ngene to. Ana dikelumpukne kono nggih tuku seblak. Ini mami pemasukan. Nggih. Aku wis diparingi Pak Heri pirang-pirang kok tenangno pikirmu. Nggih. Yo, anu wae Sri Huning wae. Nah, ya Sri Huning. Dibawani riyen. Bawani sik no. Ya. Mbok menawa Pak Lurah kepareng bawa kersa ora tarinan, Kak? Monggo Pak Lurah, mbok menawi panjenengan kersa bawa. Monggo mboten ngirangi raos hormat kula tindak wonten pepanggungan Pak Lurah. Monggo mriki. Monggo. Monggo Pak Lurah. Nggih, monggo Pak Lurah. Dipun sepati napa mboten? Iya, sepati no. Yuk. Ya, nah sepati. Cara Bali so, cara Bali pelak sik yo, cara Bali ya. Duk yo. Lah ngapa ora ning dhuwur? Jane lha mboten sopan to Pak Lurah wonten ngandhap kula wonten dhuwur. Oh iya. Jane apa men aku ning dhuwur Pak Lurah teng mriku yo isih dhuwur Pak Lurah lho. Kula jane ajeng matur. Matur napa Pak Lurah? Jenengan nek ning dhuwur malah pas. Lah nggih teng mriki mawon nggih. Nggih. Kula nek ning dhuwur. Nggih. Jenengan mengke sak udel. Nggih. Nggih ya. Saudel ki aku nyawang opo. Nek enten lak saged sawang isnawan kalih Pak Lurah ngeten. Adu wajah ngeten lak penak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ingkang kawula hormati pepunden kawula Mas Hariwur. Ngapunten Mas Hari. Sowan kula dirumiyini rawuh jenengan. Masalahipun kula termasuk gila bola niki wau tesih nonton bareng. Pramila kula ngagem rasukan Sirapati Sopan. Golek mluwipis damel batik ya ora gila bola. Nggih. Talah nyuwun ngapunten kok bilih jenengan kaya ruwes mila kula seleyekan ngeten nggih. Lajeng ugi dumateng anak lanang Setiawan ingkang dalu menika dipun regengaken kalian ingkang Rama. Wis muga-muga dimben wis ahad nikah. Muga-muga dadi keluarga sing nyenengaken keluarganipun
yang sepuh kekalih lan muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah lan barokah. Amin, amin. Lajengipun kula kenapa niki Mas Dalang ora tau. Lah monggo niku. Menika mbok menawi Mingkar mingkur. Wah, luar biasa jos no. Ketok nek Pak Lurah kulino karaoke. Kok karaoke to? Lho karaoke ning omah nembang-nembang. Kula kesengsem kalih pucunge wau lho. Oh, pucung-pucung nggih, nggih pucung. Jenengan kan pucung terus. Nggih. Kula akhire ketut pucung jenengan. Nggih. Mingkar-mingkur niku. Wiwitane mingkar nyingkur. Pupung gratis niki. Niki perpaduan pocong kalih pangkur. Nggih. Dua macapat sing berbeda. Lingsem yen kemutan. Kemutan sinten Pak Lurah? Kemutan bojo kula. Nggih pun. Ora apa-apa Pak Lurah. Pak Lurah ki edan bola ora apa-apa. Kedanan bal-balan ora apa-apa. Sing penting aja kedanan sinden. Wis entek-enteki apa-apa ngono. Apa nggih Bu Sindan ngentek apa-apa? Heeh. Umpamane ditanggap terus kali ngentek apa-apa. Iya, kan njaluk ditanggap terus kan ya susu. Terus Mbak Amal tekan ndi, Pak? Lingsem yen kemutan. Heeh. Lelampahan bobo. Lelampahan kang kapuri tresno tulus najan neng kupuk asmara. Luar biasa. Pak Lurah niki nek mboten tengen-teng nada, anu kleru sithik wis kleru terus lagi iso anu padha kali gamelan. Iya. Pak Lurah Kyai Sugih mau nggo gamelane dhewe terus nganggo gamelan Dijo Laras. Iso balik sing penting. Gamelane kathah kok. Heeh, nggih. Mangke dindangdutne anu si kucing nggih. Nggih. Oh, nggih. Si kucing nggih. Siap. Bubuk asmara. Bukasmara. Bubuk asmara niki bawa bubuk asmara nggih. Yen liwat. Nah. Yen lewat aku kelingan kupuk kae yen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge kupuk asmara biyen ate kanggo andung tresna tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketangan asmara kupuk kae dipenwati wiwit biasa tumakan saiki kupuk kae tebak cerita waya wengi nganti gagat rino catetan sajroning ati ora luntur saya meraati aku kowe dadi garwa merga leren ning kupuk asmara Bubuk asmara. Dijo Laras Indonesia. aku kelingan kupuk kae biyen tak goleren
Kapan tondo isih prawan Jangange kupok asmara Mien kae tanggo antum tresno Bantal tanpa kuasa Bota-bote ketaman asmara Loh Kupuk kae wati Mayawan Kupuk kae Catetan sajroning ati ora luntur saya marati Aku kowe dadi garwa Aku leren ning kupuk asmara Sampun ngaten nggih. Nggih Pak Lurah, mbok menawi tanduk melih nggih mboten menapa. Sampun niki kathah mengki kersane gantos. Nggih. Nggih, Pak, nuwun. Ngaten. Mas Hadi. Ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Pak Lurah. Nggih, sembah nuwun. Ah, kepareng Dono Suwanten. Nyapa to Pak Lurah repot-repot nyapa. Apa to Pak Lurah iki? Mbah nuwun. Barokah iki. Iki nggo panjer bersih desa Putat. Bu panjer. Ya kan disusul karo anakku wedok si Birgita Rowinong. Ayo ngadeg. Mbak Birgita. Ya. Ayo Dok, ayo. Nah. Iki ngaturke lagon karyane Mbah Sukron Suwanda. Iki mau sing rung sida ya kuwi Sri Huning. Ya. Ya. Dibawani komplit ya. Dibawani komplit kersane Pak Edi kudu dibawani. Ya. Iki tak pilihne sinden telu ki janjik perawan kabeh. Sampai nang tengah. Anu Mbak Birgita menika nggih tes perawan. Wow, isih murni dan konsekuen kuwi rong tau diobok-obok bebek. Ya bebek ya urung lek wong. Mbuh ora ngerti aku. Masa wong diobok bebek. Ya. Birgita asli dari mana, Nduk Cahayu? Kediri Pak Dalang. Kediri, oke. Kediri Jawa Timur ya. Nggih. Desane ngendi desane? Desane. Kula isini Pak, tapi Pak nek nyebut Pak. Lho nyapa wong desa-desamu dhewe kok. Desamu. Lah desane kula jenenge anu Pak. Ngopo? Semampir iki Pak. Semampir. Heeh Pak. Lah ngopo? Apa dengan kata semampir di sini kan nggak ada yang tahu. Kalau semampir itu sebenarnya lokalisasi. Ya iya toh Pak. Ora apa-apa, sing penting ora kowe ning kono ki ora ngono lho. Loh, lah kula niku hidup dan besar di situ, Pak. Masa? Nyambut gaemu ya ning Semampir kono. Lho ora, aku iki Maksudnya apa? Maksudnya ora, aku ning kono iki bakulan. Lah yo buka warung ning kono. Dodol apa? Dodol Bakul tahu, Pak. Tahu. Nggih. Tahu apa? Ya tahu, Pak. Mosok ta? Tahumu modal ning kono? Nggih, jenengan napa nyobi opiun? Pripun? Aku urung nyoba ke wis bayangne kaya blenger-blenger ngono lho. Lek tahu Kediri lek tahu Takwa lek gedhi kuning banyu ngono to. Nggih. Lho, mboten banyu, Pak. Lah, Tahu piye? kula. Tahu kula niku empuk. Empuk. Tahu Kediri niki lho, Mas. Oh iya bener empuk ya. Tapi gedhi ya lek tahu Kediri ki ya. Nggih. Kuning to rumane? Nggih, kuning. Tahumu ya kuning. Enggak, tahu Kediri to, Pak? Ah iya. Kediri. Wis ora usah banyak tanya kok jujal karo Pak Heri rono lho wong. Tahune Brigita. Desa Semampir. Nek kowe saka desa ngendi ka? Kula, Ah. Pak Sragen. Sragen. Kabupatene. Kabupaten Terus kecamatane Sukodono. Sukodono. Desane Mbalarjo. Heeh. Lah dukuhe aku malah rada saruhi nggonku iki malahan. Dukuhe apa dusune apa? Aku nek arep ngomuni rada mingo-mingkem aku. Ngopo? Apa? Nggon kuwi
jumbleng ngono. Gon ngomong-ngomong. Guyu ta? Guyu. Bapak-bapak guyu kabeh. Isin ning aku iki to. Ning aku wis tau rono bener. Aku takon daleme Mbak Eka Gutekun niku pundi nggih? Anu nika dusune jumbleng, kaget aku. Lah gek ngerti iki bahwasanya sinden viral di YouTube dan di TikTok adalah Eka Gutekun berasal dari jumbleng. Ngene iki pegak isin aku wis dandan macak sinden ayu ngono. Nyindani Pak Kangko budal kok. Daleme pundi Mbak jumbleng ngono. Mau taruh mana muka aing? Iya. Ade ora apa-apa. Ngomong Kuwi mesti ana sejarahe kok mula dijenenge jumbleng dukuhmu ki lek mesti ana sejarahe biyen. Kan dulang etannya itu loh. Daerah etannya itu kan itu daratan tinggi. Ya. Nah, terus tempat saya kan tuh di kulon. Di kulon. Itu rada ngeledoan gitu loh. Oh iya. Rada ngeledoan mbok meneh terus diadake jenenge jumbleng. Oh bener kira kaya ngono sejarahe. Nggih. Ning ora apa-apa, jeneng jumbleng sing penting ora mambu ya ta. Ora iso nek gonku tetep wangi ta. Iya. Telek gonku wangi. Telek kok wangi ora eneng. Enek. Telek apa? Telek sing gak mambu. Telek ora mambu, telek kabeh mambu. Eneng. Telek apa sing mambu? Telek dipoto. Iya, fotone karo HP ora mambu. Lah lek sitoke iki Prawan Sunti saka Tulungagung, Pak. Tulungagung. Desane ngendi desane? Aneh ora desamu? Mboten, Pak, biasa. Apa desane? Ngentrong. Hah? Ngentrong. Oh, kuwi ya rada aneh lho ngentrong. Ngentrong di dalam. Oh, di dalam, heeh. Biasanya nggon tempat menyimpan barang-barang. Betul. Nggon menyimpan panen, kuwi nggon sentong. Iya. Iya toh? Iya. Ngentrong. Oh, pinggir laut ini ora kleru ha toh. Nggih. Produksi yang terkenal di Ngentrong adalah marmer, ha toh? Nggih. Nah. Mer. Heeh. Yo Sri Huning dibawani Kalau ngoten. rencang kula menika usahane. Sapa? Panjenengan pengen jajal nggak mboten? Sapa? Nanda. Nanda sapa? Iki Nanda iki medul. Oke, manek koncoku Oh anu Nanda, anu kuwi kentut to, kentut to. Usahane Mas Joko Marmer panjenengan mau pengen nyoba apa piye? Kok saka marmer. Digawe anu kuwi, jubin. Niku mengke diukir saged malahan. Tinggi omah, heeh, tinggi omah. Iya, Marmer apa? kijing. Cangkemmu. Oh, enggak percontohan kok. Iya. Medion kuwi daerah Gosong. Bener. Tapi tetep nggon kuwi. Jikoke saka nggone Winong iki. Iya. Marmere. Ayo Bir, saka kowe Bir. Napa niki, Pak? Sri Huning dibawani. Nah, ya. Ya. Sinebut pahlawan putri. Halus tenan. Ngene wae diatur, dianu, didum gaweane. Nggih. Bir kita nembang, Winong nembang, Eka ngendang. Nah, ya. Nggih. Kendange dungake kene. Nah, ayo endi bagian tukang sound Berarti kula sistem. teng mriki mawon. Neng kene wae kendange gedungake gen ketok komburi kowe ngendang tenan ngono lho. Dipamane karo Pak Heri, karo Pak Hariwur, Pak Lurah bahwasanya kowe iki ora mung nyinden tok ning ngendang ya iso. Oke. Nah, ayo terus nih bawane nduk Bir. Oh, Mbok Bir, enduk Bir. Ya. Ayo Din, cek Din. Ya, penyakit gulamu gendang mari, yo olahraga. Cek enom penyakit gulanen, ya. Mas sing seneng bojone. Lah ngapa? Nek nggih wedang legi kok usah tuku gula. Terus? Nek kuwi kakon nguyuh. Lampemu. Ayo Winong, over Winong. Ayo. Ya. Putra Kanjeng Sira lawe. Kendang sing ciblon. Kendang sing Ciblon ciblon, sing ae Pak. lah. Ya. Pokoke nek sinden sakmene cikone kendang bem karo. Are kendange gede kendange. Heeh ya. Wale, wale. Nah. Ngono lho, Lek. Heeh ya. Ayo, sapa jenenge Winong? Ayo nang.
Bir kita. Bebela wirat Ayo ta Den cak-cak. Berat ngene jene sing dipikir apa to? Ning omah mikir bojone ngono apa piye, Jan? Heeh. Heeh. Bojone sik loro. Cek loro elek kabeh kan. Iya. Ini bojomu tinggal ngomah ae, coba pikir ae. Rasa tan ureng srihuning gugur dadi kusumaning bangsa. Malam ini juga banyak yang menyaksikan Nduk Eka kalau Nduk Birgita. Nggih. Wonten ing channel YouTube iki Mas Komir Manyaran pengusaha Udi Sembodro pengusaha rancak gamelan. Nderek monitor Mas Kangko nggih Dwijo Laras semakin jaya. Nggih matur nuwun. Go saka Nanang Merem iki ya melu nyekseni. Ya ya. Nderek wungon Mas Kangko nggih. Nah. Saking Wisnu Nusantara. Nggih. Oh nyuwun lelago Wisnu nggih saking Pak Wardoyo Cawas Klaten. Ya ya. Kok Pak Slamet Klego iki mau nyekseni Mas Wijono komunitas penggemar Kangko ya nyekseni. Mas Ngadinu Pondok Ungu Permai Bekasi Jakarta uga melu mirsani. Wis siap urung kendangmu kah? Pun lha niki. Oh iya, njajal dicoba sik kendange muni ra? Nggih. Ya. Wis muni. Tak tak. Sik urung muni mike. Mike Mas Agus. Minggon tak urung muni. Woi. Urung muni lho. Urung. Oh, enten mike sing anu ki ireng-ireng diunggahno ya. Oh iya. Mikir rek warnane ireng karo putih. Heeh, bener. Ireng unggah. Ya, wis saiki muni meni. Nggih, wah wis dayane ireng kaya ngono. Lambemu. Wow, wis banter. Ya. Heeh, mblang-plak. Ayo coba. Bapak tuku gedang. Ya. Iso. Bapak tuku gedang, gedangnya ditugel-tugel. Bapak tuku gedang, gedangnya ditugel-tugel. Ya. Apa kuwi? Ciglak. Ya. Tugel ae. Bapak potong rambut. Aduh, prek gundul dipotong ae tanggapan. Ya. Bapak potong rambut. Rambut. Kuwi ora rambut. Ya rambut nang panggonane beda ana ta. Ya, dibukani. Ya, langgam sik ngoleh dangdut. Ya. Sri Huning, monggo Pak Edi, sak keluarga agung, keluarga besar. Wonten ing Putat sugeng midhangetaken menika sing nembang anak kula wedok Birgita kelawan Pinong. Sing ngendang Nduk Eka. Uget-uget prihatin ing sih. Yuk dados. Vokal ditambah sithik Mas Agus. Yo.
Dangdut. Muridnya Pak Purnomo teko iki. Oh, wis senggaan sing lagein gitu. Iya. Kalau sing ngono barang wingi. Sing ndi? Enek sing lage. Sing lagi moncer apa? Engko dikai sing pindho. Niku. Alah. Latihan sik Pak Kangko. Iya. Kok kula sing anu dang tak pindho ternyata panjenengan. Sing aku. Nggih. Apa ya apik lek wong lanang, apik sing Jajal sik to, jajal. Kok lagune sing kuwi metu kok panjenengan sing senggak. Oh iya. Pindho. Dadah. Seneng aku. Ya. Pak Kangko iso. Kula sing nembang mengke panjenengan sing senggak itu. Oke no. Pindho. Apik seneng aku. Pindho. Aduh pindho. Alah piye. Wes. Wes. Ora ngopo-ngopo. Ngono kuwi Pak Kangko nek senggak, Bu. Iki buka juga ada surat kayak iki. Jenengan timbali Pak Dalang kagem Pak Sudirman, pengurus pusat PSHT, kan nyumbang lagu. Oh nggih, mengke mbok men. Sampun purun rawuh. Oh nggih. Ya dintekke siki. Nah, ya. Ngantek-entek aku lali tak sukne. Lah film ngendang kok omong ae. Karo joget penak. Karo joget lah iya. Nggih. Luar biasa. Joget ngendang. Terus karo joget. Iki lho Kak. Pripun? Kon nek kepareng tindak panggung monggo. Sinten? Pak Sudirman, pengurus pusat PSHT. PSHT itu juga pecinta wayang. Nek ulang tahun ngono meni ya wayangan. Nggih. Ya monggo Pak Sudirman, mboten-mboten biyayine. Ayo Mas Maridin kendange didukke. Nah, ya. Makasih ya Lek Den. Nggih. Coba deloken Mbak Eka, ana apa Pak Sudirman diaturi tindak panggung nek wonten lho. Monggo Pak Sudirman. Kok menawi kersa tindak wonten pepanggungan. Nah, menika piyaine tasih lenggah. Nggih. Monggo. Monggo Pak, sak mriki Pak. Ya, heeh. Tuluk.
Monggo Pak Sudirman. Nah, sasana sawanci kula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kagem Bapak Heri nyuwun sewu. Kula niki mboten tau nyanyi lho. Oh. Masih to, Pak? Monggo nek tiyang sampun munggah panggung niku hukume loro siji nyanyi napa ninggali. Nah niku pun Umpama wakil ngoten saged mboten. Wakil sinten, Pak Sudirman? Mbak Eka Oh, napa? Mamundhutipun napa? Sesideman. Oh, Sesideman siap. Nggih, nggih. Nggih, Bapak. Wonten malah wonten 3. Apa? 3 hukum malah no. Hukume apa? Nomor setunggal menika paring dawuh. Heeh. Mboten nyekar ta. Heeh. Sama nek nomor 1 mboten, nomor 2 wakil. Heeh. Nomor 3 nek mamane 1 2 gugur, nomor 3 kompensasi, Bapak. Kompensasi. Oh, kompensasi ini wujud napa? Enggak mboten sangaten to, Bapak. Lajeng rogo-rogo sak bae gatel. Dibawani, Pak. Oh, nggih Bapak, sendika dawuh. Sesideman nggih. Nggih. Ya coba. Nggih, Bapak ingkang bawa napa anu wakil? Oh, kula. Oh, nggih, nggih. Sesideman. Wiwitane. Nggih. Sak menika nggih, Bapak? Nggih. Niki kula bawa lho, kula makili jenengan lho nggih. Saiki. Akar ngeling-eling. Wiwitane anderek sang peke priya bagus kang ngolah budaya. Sowan menyang Menawi dipun sambung Bapak. Terus, oh monggo. Sowan menyang Ah nggih. kutha gedhe. Ah nggih hebat swantene lho Bapak panjenengan iki kok. Lajeng Bapak. bendara Bapak menika menawi anu mboten gamelan tok ning alirane nggih ugi rock. bendara terus kayungyon. Bendera Gus Kayuyon Selendang kuning. Selendang kuning niku Golkar. Nggih. Nggih. Nggih, kula gadah kok kuning. Kuning yang duwe, abang yang duwe. Mana sing nanggap pokoke kula, nggih. Kang saking oke. Terus monggo Pak. Suara kurang permono ning wasis groro hangungrum anggrurung marang bendara. Tiah Sule pijer ngincangake alih. Menawi ngincangake alis menika ngaten lho Bapak. Nggih. Alah. Arep tak ayo-ayone. Malah kaya wong klilipen ning gitu. Terus tresno. Maka Terus tresno sasideman. Langsung digarap dangdut. Nah, luweh, yuk. luwe becik patenono imbang pepisahan latiakan sulistyo Wangi samudana marang kula warga.
medeni sliramu kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ragaku kekurung ana kutha gedhe kowe tak oboke omah saisine apa wae Loh, Nyokek Mas yo nyokek yuk. bang pepisahan wangi samudana Marang kula warga aku isih mampu nadyan bocah gunung ragaku kekurung Luar biasa. Lajeng nggih Bapak? nggih Nggih. Urip ana kutha gedhe kowe tak ukoke omah saisine apa wae nadyan sesedan masakan ragan loh. Matur sembah nuwun Pak Sudirman. Nuwun pangapunten Mas ya Mas Yoyo ya. Mas Tangko Nggih, nggih. menawi wonten lepat nyuwun pangapunten. Mboten napa-napa pun, Pak. Bapak. Mau pun bawa terus tetembangan, Nggih. sesedeman, sak bawane sak lagune. Lah nggih. Nah, enten napa Pak? Wonten dawuh. Nggih kangge kula napa kangge Yoyo? Kula nggih. Nggih sembah nuwun Pak. Barokah nggih Pak nggih. Nggih sehat selalu matur nuwun. Nah, jan. Pak Dirman. Lah kula dereng salaman maksudnya. Iya. Nggih Mbak Nuwun. Ya, ya. Iki masih dengan karyanya Ki Haji Syukuran Suwondo. Masalahnya apa? Pak Edi sekeluargai pecinta Ki Haji Syukuran Suwondo. Oh, nggih. Nah, tapi instrumennya yang kita ubah, ora dirubah, di aransemen. Di aransemen Digarap menggunakan gamelan Bali dan Sunda. Bali Sunda. Bali Sunda. Nah, yo. Coba anu ganti kancani karo Bu Dwi karo sapa jenenge kuwi Wiwi Ernawati ya. Nggih. Nah, yo. Ya, Jadi menika dalu menika lengkap no. Lengkap. Wandali. Wandali apa? Jawa, Sunda, Bali. Iya, iya.
Engko Dita bagiane Banyuwangenan. Iki jek ana Chandra, jek ana Cungpe. Wah, bengi iki waranggonane akeh tenan, songo. Nggih. Ya. Ya. Dadi sing kondang lagune Mbah Sukron iki ora mung Sri Huning karo Sesi Deman, ini juga lagu yang uga naik daun ya kuwi Sambung Wanci Dalu. Wah. Nah, ning aransemene digarap Wandali Jawa Sunda Bali. Mumpung awake dhewe entuk warisan gamelan saka Ki almarhum Ki Entus Susmono, gamelan Bali. Heeh, ya. Coba ditanjake. Ya, iya, Cak. Nggon mic balungan Bali rada ditambahi sithik Mas Agus. Men cetha gaunge gamelan Bali Sambung Wanci Dalu. Ah, ya. Coba diaturke para rawuh sedaya. Yuk, dados. Ayo.
Paksi. Matur nuwun Slendro ya, Nak. Heeh, engko lagu-lagune iso dibacoke nggon gara-gara. Isih ana waranggana telu sing urung tampil engko ditampilke wanci gara-gara. Ya, heeh.